wal a'izzah dumateng sedanten jamaah sholawat kubra ingkang rawuh wonten mriki majelis ingkang kawula mulyakaken ingkang minulya lan mugi-mugi dipunmulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng Al Ustadz Fathur Razak selaku sahibul majelis wonten Mambaul Hikmah lan sekeluarga ingkang mugi kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Wa khususan dumateng Agus Syafiq Basyaruddin Ismail ingkang fa insyaallah mangke paring pengaosan sekaligus doa ingkang mugi kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, mugi saged dados wujud syukur kula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi saged dados wujud syukur panjenengan sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dalu niki estu-estu saged dadosaken sebab dipun paringi Allah ridho, dipun paringi Allah istiqomah ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi dalu niki saged dadosaken ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Lan mugi-mugi saged dadosaken pinaringan husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Lawan wasan sholawat biqolina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Dan kelawan wawasan sholawat kubra ingkang sampun dipun waos, mugia kula panjenengan sedaya estu-estu dados umat ingkang angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawuh ingkang kula mulyakaken saniki dinane Rebo terakhir bulan Safar. Wong-wong nek ngarani Rebo Wekasan, tapi Rebo Wekasane kala wingi nggih. Selasa malam Rebo. Kinten-kinten jenengan nek Rebo Wekasan niku ngamal napa? Biasane sampe nek Rebo Wekasan niku ngamal napa? Salat ta, maca Yasin ta, tak amalan napa ngoten. Kinten-kinten napa nek teng mriki adate? Nek Rebo Wekasan niku salat nggih. Salat napa? Salat pinten rakaat? Sekawan rakaat. Niati terus pundi biasane? Usolli sunatan. Lho niate jenengan terus pundi? Niate nglakoni salat napa? Salat sunah mutlak. Soalnya nek salat Rebo Wekasan niku mboten nenten iki. Entene niku ulama-ulama niku nek pas wayahe Rebo Wekasan niku lah krono enten keterangan tenggene kitab Nihayatuz Zen nek kitab fikih karya Imam Nawawi. Utawa wonten kitab Mujarrabat Ad-Dairabi karya Ahmad Ad-Dairabi. Utawa wonten kitab Kanzun Najah was-Surur. Nang kene ku ana ulama iku sufi, ulama iku mukasafa. Dadi ulama iku dikai ngerti Gusti Allah sanjange teng kitab niku. Nek Rebo terakhir bulan Safar utawa Rebo Wekasan wong nek ngarani niku enten balak mudhun totale 320.000 balak. Lah supaya tiang-tiang niku mboten kenging balak, ulama niku nganjurno beberapa amalia. Sakjane nek wonten balak niku ya dawuhe Kanjeng Nabi sing penting ing sabar. Wonten umpama kepingin tolak balak ya ndonga salat to. Memang entene ngonten cara dugi Kanjeng Nabi niku. Nek Kanjeng Nabi nek ana balak kadang malah doa kunut kadang diamalno. Ben mantun salat ngoten niku ditambahi kunut. Suatu ketika niku nate teng desa niku ana balak niku Kanjeng Nabi nglakoni ngoten. Ing jelas Kanjeng Nabi nglakonine ya salat kadang ya ndonga ngoten. Lah ulama niku wau nggih ngoten. Nglakonine ketika iku salah satu amalan ingkang dipun lampahi nglakoni salat tujuane supaya nolak balak. Lah salate sing diwaca, salate saged 2 rakaat, saged 4 rakaat sing diwaca niku nek keterangane teng kitab iku kan inna atainakal kausar ping takdo Fatihah niku lho. Ping 17, Al-Ikhlas ping 5, Falak Nas ping 1. Ngoten nggih.
Lah sing paling penting niku salate niku jenengan salat apa? Lah niku sing dibahas ulama. Lah supaya iso nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi, ulama-ulama ngekei salate nek iso salat sing sesuai dengan syariat sing ana dasare, ana hadise. Lah ulama niku nganjurno salat sunnah mutlak utawa salat hajat. Sampeyan seneng ndi? Nek kula sih seneng salat hajat nek kula. Nek dalu lho nggih. Soale teng kitabe niku amalan sing diwaca kados inna a'tayna kal kausar ping 17, al ikhlas ping 5, falak nas ping 1. Niku malah teng kitabe niku badha subuh ngamalane niku. Salate niku saged 2 rakaat, saged 4 rakaat. 2 rakaat 1 kali salam atau 4 rakaat 2 kali salam. Lah niku malah sing kathah niku mantun subuh nglampaine. Tapi nek wong Jawa niku lak rata-rata dalu sing nggih. Dan nek mantun subuh niku salat sunah mutlak saged. Tapi nek dalu kantun milih salat sunah mutlak utawa salat hajat. Nek iku memang sesuai syariat, ana nang agama. Nek jenengan nglampahi niku berarti nglakoni sunnah. Tapi nek sampean niate mengkhususkan salat Rebo wekasan yo gak nglakoni sunnah, malah iso nglakoni bid'ah. Ya soalnya gak ono nang syariat, gak ono nang agama. Jenengan damel kiyamba. Lah ngoten nggih. Dadi makane ben nglakoni sunnah, ya salat sunnah mutlak utawa salat hajat. Nek biasane teng mriki salat sunnah mutlak nggih. Pokoke sing penting niate nglakoni salat apa. Gak apa-apa masih ditambahi li taf'il balai mboten napa-napa niku lak hajate. Yang penting salate niku salat napa. Wong manggone niat niku lak nang ati. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dadi sing penting niate dhisik. Jenengan nglampaini ojo mengkhususkan salat Rebo wekasan, malah gak nglakoni sunnah, malah nglakoni bid'ah sing iya. Dadi ben oleh sunnah jenengan niati salat sunnah mutlak utawa niat salat hajat. Salat hajat iki taf'il balak boten napa-napa. Salat hajat misalnya usolli sunnatal hajati sama tambahi li taf'il balak gak apa-apa. Rakaat ini makmuman utawa imaman billahi ta'ala. Nek salat hajat memang jenengan nglampahi sunnah, tapi nek salat dikhususkan salat Rebo wekasan nggih mboten nglakoni sunnah ngoten. Dadi niku asal usule amaliyat utawa asal usule Rebo wekasan sakjane mboten niku tok amalan niku sing dianjurno ulama kata. Nggih termasuk maca Yasin, termasuk maca napa mawon lah. Lah termasuk sampean ngamalno sholawat kubra nek digawe nolak balak nggih saged sakjane. Kados hadis ingkang saking Abdullah bin Abbas niku lho tenggene kitab Syarah Sholawat Kubra. Salah satu hadisnya kan munine man qara'a niki dawuhe malaikat Jibril nang ngene Kanjeng Nabi. Man qara'a hadhihi sholawatil kubra, sapa wonge sing maca sholawat kubra, dafa'allahu anhu. Dafa'a mongko nolak anhu angdoh saking man sapa Allahu Allah alfa babin ing 1000 lawang minal balai saking balak. Mongko Gusti Allah bakalan nolak, bakalan ngeduh no 7.000 balak. Wa yunjihi min ahwali yaumil qiyamah, lan mongko Gusti Allah bakalan nyelametno. Wa yunjihi lan nyelametake sapa Allah ing man min ahwali yaumil qiyamati saking pira-pira pekiwuhe dina kiamat. Dan fa insyaallah bakalan dislametaken kalian Allah mangke wonten alam akhirat, mangke ketika mantun dina kiamat niku nek ngamalno sholawat kubra. Sami-sami damel nolak balak sih nggih. Dadi jenengan misale pas wae Rebo wekasan ngene kok wis aku tak ngamalno sholawat kubra ae saged. Wong niku ikhtiare menungso supaya selamat. Sing penting jaluke nang Gusti Allah, sementing jaluke ana elmune, mboten ngawur, mboten gawe dhewe. Yang penting yo sesuai tuntunane agama. Ana dasare nang agama sesuai dengan syariat Islam ngoten. Dadi sing penting ngoten. Warawu ingkang kula mulyakaken, napa malih sekedhap malih niki lak ya bulane bulan sholawat sih. Sekedhap malih niki lak bulan Maulid sih. Paling dinten Jumat ta. Dinten Jumat ta bulan Maulid iki. Afdhalul amali fil Maulid. Amalan sing paling apik nang ngene bulan Maulid. Bulan kelahiran Kanjeng Nabi
niku as-sholatu ala nabi, niku maca sholawat nang Kanjeng Nabi. Jadi mumpung mantun ngenten iki bulane sholawat, nek saged sing sholawatan sing semuangat, sing akeh maca sholawat. Krana napa? Krana Kanjeng Nabi nek dawuh niku inna aulan nasi, setuhune luwe utamane, luwe akeh menungso bisyafaati sing bakalan oleh syafaati Kanjeng Nabi ni yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat iku aksarukum paling akeh menungso niku paling akeh kula jenengan sedoten aksaruhum ya nas rujuke alaiya ing atase ingsun Kanjeng Nabi paling akeh nang Kanjeng Nabi apane sholatan sholawati maca sholawati dadi paling akeh oleh syafaat jange dina kiamat iku menungso sing paling akeh waca sholawat. Lah mantun ngenten mumpung manggone nang bulane sholawat. Soale bulan Maulid niku sahrus sholawat. Nek bulan Rajab sahrullah. Amalan sing dianjurno istighfar. Nek bulan Ramadan sahrul Quran sing dianjurno dhewe maca Al-Qur'an. Tapi nek bulan Maulid niku paling dianjurno maca sholawat. Dadi sing kathah maos sholawate. Amalan lintune nggih diamalno. Cuma khusus sholawat dikei nek bulan Maulid. Soalnya hebat sholawat niku. Sholawat niku iso digawe nglebur dosa ya. Sholatukum alayya mahaqatun nek dawuh Kanjeng Nabi. Sholatukum utawi sholawat sira kabeh alayya ing atase ingsun Kanjeng Nabi iku mahaqatun bisa nglebur dosa. Niku dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Jadi sing akeh maca sholawat sama niati nglebur dosa. Wis mumpung bulan Maulid dosa tak entek nih, tak akeh-akeh nih maca sholawat. Di samping ku sholawat yo kena digawe donga. Sholawat niku saged digawe donga. Nek diwaca menungso niku maknane sholawat niku donga. Jadi sholawat nek disandarno nang menungso, nek ditujokno nang menungso niku maknane donga. Nek disandarno nang Gusti Allah maknane rahmat. Nek disandarno nang malaikat maknane istighfar. Nek disandarno nang Kanjeng Nabi sholawat. Nek disandarno nang ibadah maknane sholat. Sholat niku lho, sholat yusolli sholatan niku lho. Jadi sholawat niku nggih donga. Nek sholawate diwaca menungso ditujokno nang menungso niku maknane donga. Makane wong sholawatan iya wong donga ya kan. Jadi jenengan donga niku kan jaluke nang Gusti Allah. Niku biasane wong donga iku lak krana duwe kebutuhan sih. Nah, sampean nek kebutuhane akeh, ya mumpung bulane Kanjeng Nabi, sholawate sing akeh. Soale butuhne akeh. Makane sholawate sing akeh. Gak popo sampe tujono sama niati meskipun untuk kebutuhan dunia angsal tamboten angsal. Soale man sholla ala nabi wong sing maca sholawat nang Kanjeng Nabi mi'ata marratin ping 100. Niku sab'ina li akhiratihi wa salasina li dunyahu. Niku Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Nek ana wong sing maca sholawat nang Kanjeng Nabi, macane sholawate niku mi'ata marratin ping 100. Sing 70 iku otomatis teng akhirat, sing 30 niku iso digawe kebutuhan dunyane. Niku nguri Kanjeng Nabi. Maksudnya sampean butuh kebutuhan dunya, gawe lantaran sholawat niku lho mboten napa-napa. Berarti misalnya rezeki kula niki lho pas seret-serete, utawa kula enggak ada sabin niki lho, gak payu-payu wae. Maca sholawat sing akeh. Njaluk nang Gusti Allah. Ini 70 kok digawe bagian nang akhirat, sing 30 iso ngabulno hajat. Wis sapa ngerti maca sholawat sing akeh mau payahe sawahe payu ngono. Mau dagangane payu ngoten. Saged mawon iku memang Kanjeng Nabi sing dawuh ngoten. Di samping niku ya digawe donga napa mawon saged. Wong salah satune ana wong donga gawe sholawat niku luar biasa ya. Sing kados tenggene kitab niku lho karya Imam Ghazali. Salah satu karya Imam Ghazali kitab Mukashafatul Qulub insyaallah. Iku lek ana wong wedok duwe anak wis mati. Sowan nang Hasan Al-Basri ketika niku. Zamane Hasan Al-Basri. Kepingin ngerti kondisine anake. Sowan nang Hasan Al-Basri njaluk amalan. Sehingga dikai amalan mantun dikai amalan ngerti kondisine anake sing tilar dunya. Ternyata anake disiksa nang jero kuburan niku.
Wong tuwane Rasulullah sowan maneh nang Hasan Al Basri di dem-dem ambek Hasan Al Basri. Gang pirang dina genti Hasan Al Basri ngipi. Ditemoni anake niku wae. Anake ditemoni Hasan Al Basri nang jero ngipi. Tapi anake kondisine nang swarga. Sampai Hasan Al Basri panggil takon, sampai niku sapa? Lho kula iki anake wong wedok sing sowan teng jenengan. Lho, jare ibumu lho awakmu lho kondisine disiksa nang neraka, lah kok iso mlebu swarga? Akhire cerita nggih, soalé teng kuburan kula niku lho, enten wong 550 disiksa, sing disiksa totale 550. Nek lintune mboten. 550 itu disiksa. Dilalau ana wong gak kenal moro nang kuburan maca selawat tapi diniati ndongakno ahli kubur ping pisan tok nang kuburan maca selawat ping pisan ditujokno nang ahli kubur didongakno digawe ahli kubur ngoten niku langsung ana swara tanpa rupa angkaten siksane swara hatif saking Allah angkaten siksane ahli kubur bibarokatis sholawat barokai sholawati wong sing maca sholawat digawe donga ditujokno nang ahli kubur niku barokai sholawat ping pisan tok niku padahal makane sholawat niku nek diwaca menungso nek ditujokno nang menungso mbuh jek urip mbuh wis mati iku maknane donga niku salah satu barokai sholawat jadi diijabahi Gusti Allah bahkan tenggene keterangan kitab-kitab lintune itu salah satunya tenggene Syarah Ratibul Haddad donga iku nek kepingin disembadani Gusti Allah iku nggawe selawat soalnya Gusti Allah nek ana donga nek ana selawat Gusti Allah sungkan nolak soalnya selawat itu lak muji nang Kanjeng Nabi muji nang kekasih Kanjeng Nabi itu Gusti Allah sungkan nolak soalnya kekasih dilem dipuji makanya Gusti Allah nolak dungane sinten mawon nek ana selawate niku sungkan untuk nolak. Jadi donga sing ana selawat iku dadekno gampang disembadani Gusti Allah. Makanya mumpung bulan Maulid mantun ngenten jenengan kata-katahno aja selawat. Ngoten nggih. Para ingkang kula mulyakaken iki arepe tak terusno mantun ngenten gantos Gus Safik soalé kula ya wis kepingin ndang ngopi ndang rokokan kok. Mula sangka niku kula cekapi mawon. Tapi kapan-kapan nek maca kitabe kersane Gus Safik mawon ingkang maos kitab. Mangke jenengan menawi wonten ingkang dipun tangletaken sampean takon, gak apa-apa. Takone misale wis kepingin ndang takon engko nek takon engko tambah lali. Misale Gus Safik pas wancine ngaos terus jenengan selat kedhi Gus ngapunten engko paling insyaallah angsal kok kali Gus Safik. Ngapunten iki muga nglali pertanyaane. Takon. Mboten napa-napa, tapi mangke nek mantun ngaos langkung sae. Biasanya kan mantun ngaos dibuka pertanyaan. Jenengan tangletaken masalah napa mawon. Tan jenengan sak mangke enten tangleten kula menawi kula jawab nggih mboten napa-napa. Nah, mangke dijawab Gus Safik nggih mboten napa-napa. Mulai awal ngantos akhir menawi kata khilafi saking kula nyuwun ngapunten pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.